Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Ghalamtu wa nasta'in wa ataitum min riba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'inda Allah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mudhifun. Allahu alladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'in. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ataitum. Wa ma te apa wae ataitum kang maringi sira kabeh. Kowe ngekeki ning wong liya min riban saking kekean sing niat riba, niat untuk tambahan. Pokoknya maknanya ini bulan kali ini ya, kersane. Wa mau te apa wae ataitu kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ning wong liya maksud. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Maknane riba niku tambahan. Bi ayyu'tiya, gambare arep yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mu'ti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekei hibatan kelawan niat hibah atau hadiatan atau kelawan niat hadiah. Hibah ini misalnya sing dikei setara atau sak nisore. Atau hadiatan atau ngekei hadiah misalnya kepengen ngekei wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat luga supaya nyupret atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh. Minggu dibanding sek sing dikekno. Minggu dibanding sek sing dikekno. Kasumnya mongko den arani apa sek bismil matlubi kelawan perkara kang den supre atau kang dadi tujuane yaiku minazia dadi anane tambahan fil muamalati ing dalem transaksi atau ing dalem hubungan antar manusia jenenge muamalah. Tujuane ngekeki liar buah supaya dadi mundhak apa ikilah sek utawa ma sing ate itu isine sek fi amwalin nasi ing dalem aset-asete atau dunyane manusa. Manane manusa temriki ayul muqtana tegese manusa sing dikeki. Muqtana jamak saking kata muqton niku kados mustofainal akhir. Dadi mustofa nanti jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum indana laminal mustofainal akhir. Yazidu tegese dadi tambah apa sek. Fala yardu mongko ora iso mundhak apa sek utawa yasku tegese ora iso mundhak apa ma ing dawahi ana ing sandinge Allah atau menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran kumujud fi ing dalem ikilah sek utawa wae kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhe wong sing ngekeki. Dadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah cek niat hibah, tapi neng atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak. Niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kayak kowe dadi mantu, mertuamu lara-lara metu kono galsem. Terus tujuane untuk tegal. Nah, iku riba, no? Jadi mertuamu mati, lara-lara dulu metu kono konidin balsem. Anaknya kandung rapati peduli, terus mantune luwih sayang terus wasiat tegal dikekno balsem. Lah niku wong balsem kok entuke napa? Jadi iku haram iku cara napa? Jadi angel ngaji ku ya angel urip ku angel. Jadi kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyang ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanane kok njaluk apa? Itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak itu jenenge
riba. Jadi riba itu buatan rentenir to. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak itu jenenge apa? Riba. Ada di mulane degeman di ngajinan bu swarga. Ngajine ra tenanan kok jaluk. Swarga itu riba. Tapi riba sing halal. Kalau ngaji terlambat gara-gara nyuruh nu ditelepon pernah mbah kula. Diamanati sing berat dadi kula kok kepikiran nganti lali. Pernah mbah kula orang yang sangat-sangat saya hormati. Kula niku di mbah niku terkenal wali. Jadi gua adike wali niku telepon kula. Jadi kula niku bingung tenan. Mbak tidak taruh wali gua biar arah gitu. Ternyata kalau terang nih masalah ini serius sekali. Mulane kalau suwun pokoknya nak ngamal sing ikhlas. Mulane kadang-kadang tiang dablek itu luwe apik. Kok hasil dablek itu nak bareng kayak iku lali. Riyen bapak nak ngandani tiang ngeten. Sedekah iku anggape koyo wong ngising. Wong ngising kok bar napa? Lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa sedikit uraan. Mulane wong iku jogeman gedeng wong uraan. Asal latar belakangnya wong alim lho, kecuali wong ora andalan iku profesi nah niku. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain mboten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno sudah apa nggak kok mengising bar apa? Lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah nggih ngoten. Wong kok bar sedekah diudah-udah dieling-eling kaya asu mutah diombe meneh. Itu contohnya ya elek asu harus elek. Mutah diombe meneh. Terus kiai Jawa nabi wek sami apike wong, ora ono akhlak nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngundat-ngundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu mutah diombe meneh. Terus nek ana wong kok arep-arep dikeki wong pemenang nak kiai ulama. Iku contohane ngono iku nggih ulama kiai. Waslu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ghawin. Ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, yo ulama tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Kenapa dia seneng duit? Mereka ulama itu kadang ngerasa uripe itu jek suwi mikir anak putu, itu kesuwen urip. Nah ulama tenan dia mikirnya sesuk mati. Jadi di duit saat tersebut cukup. Sesuk urip nah ya sesuk mati. Kan kalau nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nanti uang nabung kan perkarane perasaanmu jek suwi. Baik roken ngerasa melarat, mereka nyongkone uripe suwi. Kalau yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mengapa benar-benar kok ngerasa melarat? Mesti keliru-keliru nih wong, mesti nyongkong uripe suwi. Kalau kau yakin mati sesuk, detik 1.000 sugih lah. Sugih, wis kere nyongkong uripe suwi. Jadi nganti orang. Jadi mulane kula nu pede. Mergo wa'mal di akhiratika ka'annaka tamutu khotan. Mulane kula tiap ngaji yang rasa pengaji terakhir, tiap salat dawuh Nabi kon koyok salat terakhir. Karena tadi ben urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong iku tapi wong ya wong. Wong itu terus ngrasa uripe suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno macam. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang aja, biasa mawon. Tapi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran walakinnahu akhlada ilal ardi wattaqa'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknanya urip ku dianggap suwi. Pak pangeran nyontono ya kasar. Nak ono kiai kok uripe nyangka suwi ku fama saluhu kama salil kal. Kaya asu. Intahmil aliyal has au tatrukuhu. Mbok sentak yo melet, mbok gara yo melet. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka. Mergo logikane ngene kula sering nerangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran ku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai, ku ala ben aku. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampean. Bahasa ilmiah itu bahasa yang gak ono kaitane mbek akhlak.
ilmiah kadang butuh tidak akhlak, butuh jelas vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni itu tentu kama salil himari yahmilu asfar. Mulane anggere wong alim mesti ana kasare. Ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk karo cangkemmu. Iku khas-khase wong alim. Terus kok niru cangkemmu musuh. Aku ngomongnya sunnah kok wong alim. Lah mungkin dosa wis ngomongnya Mustafa ngono. Ini cerita. Sebab itu kayak kaget, misalnya Nyon Sewu kayak Yesus itu kan dari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kawane pangeran ku kapan. Makanya Quran yang ngritiknya gitu. Saiki nek aku dia anak dari pangeran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah kanca turu, kanca wedok. Lah iya, wani nyeritakno dia anak kok, ora wani nyeritakno piye carane kawan. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus rame dan kepenistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Kan sudah divulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo. Bayari piro pas kelahiran terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya akromul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar tadi. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim coba pada wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontok wong tomak, gue contoh apa jajan. Wong tomak itu wong kepinginan. Jadi sebelum film contohnya kama salib kalbi, koyok asik. Tapi gue harus anut Quran dalam konteks seperti itu. Kau Quran kritik ulama, itu Allah atasan ulama, lalu atasan ulama kok. Makanya ya, kalau Rasulullah itu kadang misalnya negur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat, lalu kayak apa nih? Mana kadang mau salah kaprah, misalnya bangun negur putrane, terus santri. Orang pasti seneng putrane singgi. Dari bangun ini cangkemmu, itu bangun atasannya kritik putrane salah kowe. Jadi uang butuh sadar, nopo, butuh nopo. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar. Kayak tadi, pangeran ngiritik. Bagaimana mungkin aku dia anak? Saya ikut cerita no. Kancaku wedok itu sopo. Anna yakulu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Mana sahibatun konco? Wedok. Kok iso aku barane anak? Terus kancaku wedok itu sopo. Pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ada paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu udah jadi ilmu itu lebih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rumah ini, misalnya rumah. Kan punya kamu misalnya, karena modifikasi jadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem melek, tak kayak ben jadi wali, teruskan jangan melek, tapi dimodif jadi nopo ilmu. Misalnya begini, pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, itu ngeritiknya mau ngene tok. Mal masih ibnu Maryam illa rasul, qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah karena yakulani to'am. Isa dan ibunya itu doyan sego. Coba sekarang terus kena cangkem melek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, nah Yogyo senang mana? Apa? Bakmi ya benar. Yang zaman juga saya makan bakmi, saya melarat terasa wes. Terus Yesus jajan bakmi nih Ruhin. Makan bakmi entek rong piring. Alhamdulillah Gus, waktu ditamoni pangeran kula sugih entek rong piring. Lah terus piye kan? Nggih waras terus ape bayar mboten asal. Paradok gak? Kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus waktu dinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam Gus. Kita dari gelap Gus. Wajo. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Kira iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pengiran reno yo kana ya kula kok sebarani pengiran biung duran sego. Ya itu
Coba bayangkan terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pangeran dolan tenggen kula aturi dahar ketok lahap Gus. Lah pas dolan iku nempun lemes mundut. Lemes kirang mangan Gus. Berarti sekali mangan itu terus sehat malih. Lho kan. Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak Tuhan. Mari kita geman gedeng ngalih cangkem elek. Kula tetang kemelek. Tapi kula sunnah. Nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah, cangkem-cangkem elek sing asli-asli kan tadi. Nah, itu bisa dibangun sebetulnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi, ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis cangkem elek. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Makanya Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron. Katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan belum ragu kadang aku nggawa-nggawa jenggot. Aku ngerti jenggot itu sunah Rasul, tapi belum ragu. Gayanya jenggot itu jebule turah-turah. Mestinya tidak etis. Mungkin itu tidak etis. Tapi itu satu-satunya cara bully, cara bully semua Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong ben gak medhit. Wah, sih gue medhit kecil. Lah kok sakit, Bang? Tae digoreng meneh. Dadi bayang medhit itu elek tek. Tae wae digoreng. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Lah itu dijupuk digoreng meneh. Wes pedhit-pedhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbih, mentasnek, mentajin kalau bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Dan wong ra medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing tae wae digoreng meneh. Wes paham. Akhirnya orang muda itu isin, mereka koyok goreng. Itu jadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar, memang kalau terpaksa itu. Nah mestinya kita kan ahli, kasar-kasar gini kita ahli karena wis bawaan. Cuma kan dia ilmiah, masih untuk hadun nafsi kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Jangan kemelek kok. Demi apa? Pribadi itu tidak boleh. Tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih kalau debatnya Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen masal, malamnya berhalanya ditutupi kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya siapa yang berbuat ini, ya paling-paling Ibrahim. Selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing rasa. Belum sampai sing lakon iki. Itu takoknya sing go pedang. Mau ora mau go pedang kok takok. Ya sing go pedang ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong iso apa kok kon. Jadi tersangka sing itu. Lah ngerti iso apa kok sembah. Bocah kok gobloke ngono. Goblok kan. Pertama ibu ben digoblok. Wong kok gobloke koyo kowe. Mau karena iso omong kok kon. Nah kok, lah kok lu goblok, laware sapa kok goblok? Sembayang nek goblok kan. Dari sapa Nabi kasar ya kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus. Lah aku mau buat tirak walat Mustafa tak bisa ini. Tapi biasanya fikir kan malat gitu, jadi aku rasakan. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena nggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok itu kan koyok karang. Nah, agak digoda sampai palu yang kuat itu tidak bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Kena wani pangeranmu ni anak cerita no carane kumpul. Konco itu iki. Terus padok kabeh, bayang no pangeran. Kacau kabeh. Bayang no. Alhamdulillah saya hormat pangeran. Tapi dolan dengan pulau semua lemes. Barang kalau sekali dahar gumrega malah kok padok gambaran pangeran kok lemes. Bariku gumrega mulai mergobar pangan bakmi. Bariku senang mergo disangon iki kok kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pangeran itu ndak itu. Mulane pangeran oleh ngendikan unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Mulane karena ya ulanit tohan terus unsur kefan bayi nulam ayat delok oleh pun terang cek gamblange tumangdur anna ya fakun terus angen-angen kok iso ono wong sing cek keblinger pangeran terang aku lan terang wis detail tarani mangan Yesus kok ijek ono wong sing
keblinger iku nganggep iku pangeran. Mane undur kaifa nubayyin lahumul ayat. Sumangdur annahi. Mane kula suwun nggih kanca-kanca sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Penting ora ngaji kula, ngaji sinten mawon. Penting aja ngaji Mustofa. Tapi asal sama mesti. Sama urutane wah. Tapi nangisan dia nak ngaji. Berarti seperti pengeran, mikir nasibe ora jelas. Eling-elingnya. Mohon kula terangno malih. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab, iku ana tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk, nak menawa dadi apik. Iki jenenge napa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misalnya gedeng wong kok akhlake elek, dasar kethek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kirodatan khosino dasar kethek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong bisa nadaran kuno tata krama ya kaya kethek. Kalau ono wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh, kucing diraupi. Itu udah janjian orang seluruh dunia berarti ya seperti itu. Kalau mangkel itu tajin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel be uang, misalnya ono wong nek mlakune gludak gedek semua wong jadi Sayyidina gawe WC ngalor ngidul kok melete. Karena WC kan ada tai, lalu tengah ada apa? Tai, ngene nek semua kok Sayyidina Ali nak ngadani wong cek som. Kowe ku nggo kanif-kanif WC nganggo kap. WC kok melete. Dia mau enggak mau untuk menghilangkan kesombongan, kowe sadar nak ngalor ngidul gak ono apa? WC. Ya itu memang, ya enggak ada pilihan memang harus seperti itu. Tapi kalau suwun sampean terus tangkem elek. Terus melek cara lu Gus Bat angkemmu itu ngono sembrono. Nah ilmune padha lagi oleh anu tangkem melek. Nak terpaksa ilmune ra padha kudu di akhlak, tapi di keapian opo? Akhlak ra duwe ilmu gak duwe. Mau niru tangkem melek tapi ora. Terus pas tangkem melek cuma alasan niru aku dulu ya saya elek. Dadi gak iso kowe nuduh. Wis asli kan? Asli dari sopo, asli rapal 11. Yang mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak, ora oleh kue mertuamu loro, terus buat tukok no balsem, gue teron puskesmas, kue arep-arep nak no wasiat tegal iki wae mulai, haram itu riba gitu, kok, no riba. Jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih banyak, itu jenenge riba, itu jenenge mantu rentenir. Haram bener. Cara hukum, ya tapi nak cara pengiran suwe-suwe halal ya haram pengiran apian. Tapi nak cara hukum itu ada tuh kelakuan mantuna ada tuh. Anaknya merantau Jakarta, sing anak asli loro telu merantau Jakarta. Neng omah mantune tok. Ibu-ibu nak diservis kan sawen. Tuku balsem koyo ngene sentuk Tegal. Ya bebas diterone puskesmas, ketok perhatian itu nggak mantu ngalah-ngalahi anakku. Anakku malah dulu nggih Pak. Dungakno Mas ora ketok akhlake api. Sesuai wasiat wis Tegal wekmu. Omah bangku ya wekmu. Haram. Karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak. Itu jelas takbirnya itu jelas. Yo, jadi contohnya apa? Bi'ayu tiasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksaro minhu. Jadi memberi sodako atau hadiah untuk mendapat lebih banyak. Berarti ngaji aku ini, ngaji ini toknya jaluk swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi punya riba. Paham ya? Jadi mulanya hati-hati ya, mulanya ngendikan ulama-ulama, ilmu amalah itu hanya. Mulanya Dewi Bapak pula balik ngendikan, usaha kena ben selamat yang dunia itu lomo, repot, ngomong lomo itu repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template, hormat. Makanya gue lagi sering salam template tentang karena ya saya takut. Gue biasa buku kitab nanti kuwadah lah kayak tiang-tiang yang bisa terbelum. Mulai kitab pesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng, ya dulu-dulu sing tak kei. Tapi jelas kuwadah sangat kalau ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama. Karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko, kamu juga harus memberi.
Dan nggak apa-apa kita memperlihatkan sodako karena memang menghentikannya pangeran indubus sodako fani imai. Kalau sodako kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lo mau demi menutupi sodako berdiriak terus dia ikhfa nyimpen sodako. Akhirnya sak kampung medit kabeh. Alasannya dia ini yo medit. Mereka sodako mau ketok jadi berdiriak. Nah akhirnya kampungnya darah ini dia kiai medit. Sak kampung medit kabeh anut kiai ini malah rokok kabeh. Makanya kadang kita harus paksakan ibda. Intu bidus sodakot fani imahi. Sodakot kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata Allah. Fani imahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intu khuha wa tutuhal fuqara bahwa khairul lakum. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan aku ngaji kok ikhlas. Disalami tembelak ngaji yang ngono, ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Kue roh aku yang ngaji ini kira roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas. Meskipun ikhlas itu rahasia, tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal israr, amal rahasia, karena terbebas dari riya, terbebas dari penyakit riya. Oleh kritik Imam Ghazali ini. Lah gunanya apa ngutus nabi? Semua nabi diutus itu untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik timbang amal sing dipertontonkan, tentu nabi kon nutupi amal apik kabeh. Lah situ nabi ora ono contone. Ya tutup toh. Tak baleni meneh. Umpama ikhfa menyamarkan amal segala-galanya terus nabi diutus kok nopo ya kok. Kan nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi sholat duhur dubele. Terus piye ora sholat duhur? Peniru nabi ya, nek golek didelok dubele mergo diriya. Terus orang sholat duhur nganggo anut sapa? Mulane banyak amal apik harus kita tontonkan. Mulane nabi yang ngendikan sallu kamaru aitumuni. Sallu. Contoh nak sholat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya aku ngoten, ben kenapa ngalim niru aku, wis maca tafsir jalane kaya aku pas maca. Nah, wae rofa, wae nasab, kok sampai wae nasab kok jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik, fa'ayyurut batin ajallu min rutbatil anbiya. Wahum yu'linuna bil khairat, wahum yu'linuna bil hasanat. Enggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, lihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinambungan dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah wa bi hudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu oke kita ikhfa. Misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah karena tahajud min awalil amri termasuk sholat yang enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud gak apa-apa jamaah karena nyontoni. Pokoknya semua sholat yang nggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau gunung nyontoni. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Jadi ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya delik apa dipertontonkan? Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 sok atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau 3 zakat dipertontonkan. Ini loh dong sedekah aku delok nak fitrah mau sakmene. Ayo contoh koneh haji malah. Nabi ngendikan khudhu anni manasikakum kan Nabi nak kalau haji sepundi? Kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut itu 114.000. Dapat yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudhu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa delik? Dipertontonkan. Kemudian sekarang orang mendewa-dewakan amal ikhfa. Alasannya ben gak riak, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Kok ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah ora ono wong roh. Kok ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ono wong roh. Mulang jin. Mulang ora ono wong roh.
So, aku sering sedekah ora ono wong roh ya, kok demenane ora ono wong roh sembrono. Paham ya? Jadi orang itu gak usah berlebihan, makanya ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan niatno mensiarkan kebahagiaan. Tapi ya ada data-data yang amal sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Kalau dari Sayyidina Ali ini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya katanya. Kata Sayyidina Ali. Maka ayat nama alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirron wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar. Yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam, yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran nifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar. Berarti malam, siang, terus sirron wa alaniyatan. Berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya, saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Umpama aku ngerti kue bakat alim, terus kondo aku tak tukono. Tapi gobek no, misalnya terus. Tapi nak kesolatan gak apa-apa, tak tukono saiki, kan gak perlu butuh alim. Tapi nak kitab yang aneh-aneh. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad, karangannya Said Muhammad, sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10, sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang suan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong, karena tadi sedekah itu harus intubus sedekah fanimah. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam, karena Quran ngendikan bilaili benar. Tapi kadang sirron ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alania pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron alania. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Nah carane sedekah piye wae kula baleni malih wae. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti koyok wong goreng. Sesuai isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh. Walek to ora? Walek banget. Wong kok goreng tae. Aja tapi nak bahasa nong tomak gitu. Wong koyok asu, senengane ngeleti utahe. Terus wae mulai ngeri. Wae dadi apa? Lah wong Arab parah meneh, wong Arab iku wis parah tenan nang tamsil. Ana wong ditakoki. Wong iku ditenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Dari wong Arab. Gabrak rotin nakarot hati. Koyok pletong garing sing dicocoki pitik. Wong pletong garing usaha cek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutul-trutul iku nak darani ku gabrak rotin nakarot hati. Koyok pletong garing sing dicocoki pitik. Iku elek banget, elek biasa. Nah, makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo atau kana apa murron. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ngendikane seperti anna yakunu lahu waladun. Kok kebayang aku duwe anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca napa we? Ya, jadi wis pokoke kudu ngoten, mun kula terusno. Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh. Iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma. Yasku tegese ora berkah apa ma ing dawa. Mungguhe Allah la sawaba tegese ora ana ganjaran mujud fi ing dalem ikilah etok utawa fi ing dalem sek lil mutim kedhe wong sing ngekeki. Nggih soal jumlah haram kan. Tapi nak jadi hukumnya haram, tapi nak sampean njuk kurtingan ora haram. Bahasa lulusnya orang haram ya berkah, orang berkah no. Bisa jadi ya haram juga piye. Apa kan? Ya haram berkah berkah. Ada gak sing mantu kelakuan ngono? Ada. Ayo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek kono gak temes kok ono wae. Cuma ning atimu ya empong. Wa mau te apa wae ate tungkang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sangi zakat. Sedekah niku sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ya kelan zakat.
Mana nih zakat buatan zakat sing fardu buatan. Jadi memiliki zakat tidak zakat yang fardu. Makanya ditafsiri min zakatin apa? Sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno biaklan zakat kowe ngarepno wajah wahi ing ridane Allah. Kaulai kamu mengkono kabeh gumi ulai iku almutifu naik wong sing nikelno ganjarane. Sawabahum tegese nikelno ing ganjarane. Bima kelan perkara aro tukang ngersano sapa ngakeh ing mafi. Fi iku tetep ing dalam dawu iltifatun ta mengu. Manane mengu berganti minal fitofi saking domir fitof. Allahu ta'ala ala tidak. Allahu ta'ala ala tidak khalaqa kang gawe sapa lagi kum ing sira kabeh. Semua rusakakum. Monggo nuli maringi rezeki sapa Allah kum ing sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lha kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe. Ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep entuk luwe napa. Tapi nak arep-arep ini Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki rugen 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal. Perkarane kan nak Allah nyendat sing paling layak diarep-arep piye. Tapi nak kowe ngekeki pejabat 100 juta, tujuane kok bentuk proyek 1 miliar. Niku sing haram. Sing ngekeki yo haram, sing dikeki yo haram. Mergo jelas iki. Nak bahasa Indonesiane disuap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba bukan rentenir tok kan. Kalau rentenir kan uang utang 1 juta, kon bayar 1.500.000. Iku rentenir. Rentenir ngoten wong nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing otoritas 100 juta, arep-arep untuk proyek. Sampeyan. Niku yo rentenir. Mane di saya lah Indonesia ngono diharamno bisa. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Sementing ora haram ya ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni malih. Haruma itu bahasa Arab, maknane dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang iku mahjubno dulure mayit. Berarti disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang, berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman. Dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Coba wong saiki haram ya ben terjadi yo. Ben mungkin haram lho ben dilakoni sembrono. Saya mungkin ini sentek wong wis kacau kabeh, kacau kabeh. Tapi piye zaman akhir ben sembenar. Ya sembenar ana urusan dhewe ben. Imam Malik itu kula warai dadi wong alim tenan warai. Imam Malik itu lucu. Imam Malik itu ditakoki. Wong sing nentang pemerintahan itu hukume piye? Misale zaman iku ana khalifah iku sapa? Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi ora nentang sing keos lho gitu utawa apa tetene? Mengkudeta mboten ya pokoke nentang lah, nentang tapi ora mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoke nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukumnya tentang pemerintahan itu sepundi. Lah karek kelakuane sebut tentang koyo sapa ya. Nak koyo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, koyo Umar bin Abdul Aziz, sing tentang sing salah. Lah nek padha fasik iki. Sing tentang ya fasik, rapati salat, sing ditentang ya rapati salat. Sing ditentang ya pemerintahan sing korup, sing tentang ya bisnis demo gitu. Dari Imam Malik itu beno bendurusi pengiran yang takimu wa azzalim min zalim kok dolim mak didu pengiran ben kono padha dolim jadi Imam Malik gitu tadi ben kono padha kok dolim semua yang takimu wa jami'an kok entah ya disiksa Allah kabeh artinya itu misalnya nyon sewu yo andai kan preman itu kok enggak diurusi negara enggak ditangkap tentara atau polisi antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antara orang dolim sendiri kan ya saling bentrok, saling ingin menghabisi. Saya dari Imam Malik, tapi itu yang mazhab Malik. Kalau mazhab Syafi'i ya enggak. Negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang nentang disebut buhot. Buhot itu harus dilawan. Tapi tidak harus dibunuh, harus dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dibunuh. Tapi itu diimbas lah sudah masalah-masalah yang diimbas. Tapi nak dari Imam Malik dalok sih tentang sopo. Nak tentang soleh, tentang salah. Karena apa betul ini? Bukan.
Anjen pangeran diadat wong dolim yo ketemu. Dolim ku bariku disiksa apa? Bareng. Jadi Imam Malik madhabe kaya sing gawe sinetron-sinetron. Sinetron-sinetron Indonesia gambare kok ngono. Ana wong jahat mbek ibuke. Jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono. Dadi wong dolim ibuke, engko ning kota didolimi penjahat jadi dolim. Akhirnya di dolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya kok mazhab Imam Malik. Ya kayak kiai loh, kiai rapati ikhlas. Nggak lah ya bubar umatnya. Jadi dia dolim, bodoni umat. Sesuai di umat yang dolim, tinggal lo nebarno. Dan ini semua pengirannya di atas nosen. Jadi pengiran sama tak ceritanya. Bani Israel zaman Nabi Dawud itu dolim. Dolimnya pol, sing didolim itu para nabi. Pengiran nak ngutus para nabi dolim kan tahu lah. Nabi pilihannya pengiran jadi kongkon. Tapi pengiran kepengen malas Bani Israel sing dolim. Akhirnya apa? Ngakon buta lasor. Dari bukat nazar dolim-dolimnya wong dipacai pengiran dolimi Bani Israel jadi dolim makan. Ya pantes to, misalnya kowe dijotosi preman, kowe kiai soleh. Terus pengiran mari kowe dewatak jotosi ngidak-ngidak preman kan lucu, kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pengirannya kok delalah wong dolim itu diamuk dolim lihat. Ya, itu dolim medan itu dari Imam Malik. Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai sinten Bukhtanasar. Bukhtanasar lho dolim, jadi dolim mangan. Kok gambaran sinetron ini? Sinetron gambaran ngono. Ana wedok wengkek mloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuak. Terus dia katut lanangan, lah kebodoh sampai lanangan anyar, jadi berbodoni lanangan, ini dibodoni lanangan. Terus podo, pasake podo dirusak itu ya. Nah jadi Imam Malik, bengkul untuk dolim, disiksa oleh orang dolim, sumayan takimu wong mingguma jami'an. Kok dua-duanya disiksa? Pengeran. Gitu loh. Yang kalau ya rada cocok kalau baca itu Imam Malik. Jadi rada cocok artinya bengkul. Mafia ben ketemu. Mafia, enggak podo bullying. Sosial podo apa? Ini cara baca di sini. Imam Malik. Ini cara baca di Syafi'i ya enggak. Negara Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Ini disebut apa? Disebut apa? Oh, ya tentu merangi itu enggak harus pakai represi, bukan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan nazar Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Dari zaman Mbah Makhrus, zaman Mbah Ali Maksum, sampai saat ini zaman Mbah Mun. Agar berjuang presiden ya tetap Dokerso. Meskipun presiden yang enggak beliau-beliau pilih. Jadi saya ikut waliun. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu enggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliun. Itu sudah tradisinya mazhab nomor Syafi'i. Jadi kalau tradisi mazhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliul amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Ya soal kalau nggak cocok ya meritik saja, tapi nggak usah apa kudeta atau impeachment itu enggak, ya biasa saja. Geremeng. Nah cocok ya pokoknya tolong Jawa pokoknya apa? Ya geremeng itu kegiatan. Daripada jadi udun, simpet geremeng mana? Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku alladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum mongko nuli maringi mati sapa Allah kuming sira kabeh. Tsumma iku mongko nuli maringi urip sapa Allah kuming sira kabeh. Hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh, itu sekutonan-sekutonan sira kabeh. Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi Allah. Apakah di antara kalian manut ana wong ya kalu kang iso nglakoni sapa man mindalikum saking mengkono-mengkono kabeh minsein saking kegiatan apa wae. Manane ngene lho, Allah sing gawe kuwe sing maringi kowe urip maringi kowe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kowe darani Yesus iku pangeran, jajal zaman Yesus rengono sing uripno sapa. Saiki Yesus mati sing matekno sapa. Kok iso barani pangeran wong dhewe ya mati. Hanya cara keyakinan mereka kan Yesus itu mati. Yang pangeran kok diyakini mati, kok aneh kabeh. Makanya dari pangeran mulane lah dari tafsir Jalalain lah.
Ono sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus wah manane ora bakal ono. Moe agama iku nek ora bener iku paradoke kakean. Wis pokoke paradok wis kakean. Kacau kabeh. Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh. Kan kacau kabeh. Nek seseorang non pangeran enggak bisa melindungi diri kan kacau kabeh. Pokoke kacau kabeh. Kacau paradok kabeh kacau. Beda nek agama Islam kan penak. Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sebelum Allah ono zat liyane. Ya berarti dadi Allah wis sedurunge iku. Lah nek sedulur ana nek pokoke paling awal. Lalu tadi awal nopo ya pokoke azali sing paling awal. Wis. Nek ana sing awal meneh iku ae sing paling awal. Pokoke kudu ono, ya sing paling awal. Lah nanti kapan? Nanti akhir. Lah akhir ya ora ana akhire. Dadi paling biasa pokoke ngono, dadi penak. Terus ana kembarane to, ora ana kembarane. Nek ana kembarane bulet. Kira wani tauhid orang pinter atau orang awam? Orang pinter ya, orang awam sudah iso. Ya, cara awam sudah iso kan sudah pinter. Sama tak kita berdiri. Allah pangeran loro gen kembar, foto-foto pengen jadi pangeran. Rumono. Sitok kepengen gawe bumi, sitok kepengen gawe ra bumi. Terus pangeran A muni bumi ono. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ono. Berarti jadi pangeran sing ndi kan jero. Sing A. Tak cara mantek gak ngono. Wes sing dadi pangeran sing A. Terus sing B gak anak buah jatuh. Lah saiki anak buah ya sama minimu. Saiki kan Mas update Mas. Mesti ra iso dadane dene matematika ra iso. A kepengen iso gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu. Jadi pangeran sing ndi? Kan plus minus sih. Kok wajib? Nah kalau mantek sing kelas A, sing kelas ulama, caranya mikir gak ngono. A B B dhewe takoki ilmu kuwi. A B B mbok perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab, Bro. A B B padha-padha mbok perbandingno atas nama padha-padha pangeran apa padha-padha manusa. Loh, orang aku manusia parah kurang, manusia kita kok rasio orang Arab. Nah, kalau nggak bisa mengusuk. Ini kan konteksnya batas pangeran. A kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A B ini podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus berarti podo-podo mampu tak? Awalnya kayak yakin yang paling mampu A B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kan dia bumi ternyata A iso, B ra iso. Nah dalam mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni podo-podo mampu ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah juga. Paham? Wong salah juga kok terus-terusno. Mestine dadi ora ono batas sido pangeran, kowe sing salah juga, pancen min awalil amri. Pangeran yo mau ato, belu. Kayak ngene lho kowe nyangka Mustofa mbek Roga itu padha-padha alim. Bareng maca Jalalain, sing macet sapa pantes sih. Sopo sing macet antara ngono. Mustofa ya. Apa padha macet e. Jadi kalau dalam ilmu mantek, yang disalahkan itu orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yadzunnun, kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya sendiri. Wong A B B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songko nggak mampu, apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya nggak mampu. B sejajar dengan A, lu tekem sing salah. Karena ora sejajar kok sejajar no. Ora ngenteni. Nggak mampu. Tapi kan hakikatnya nggak mampunya kan min awalil amri. Mulai dulu juga nggak mampu. Nah sekarang misalnya pertanyaan kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi, tapi iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah, kue kadung darani syaratnya pangeran kok mampu? Ala kulisain mampu melakukan apa
Berarti kaya goblok pentol luas malah. Wong ayo terbukti ra mampu, bel ra kok kompetisekno dadi mesti pangeran yo ora A yo ora B. Dadi goblok meneh kowe. Ngono paham ya? Lho paham tenan ora bisa diterang dong. Makanya kritiknya Allah ambek wong kafir iya tabiuna illa dzon wa inna dzonna la yughni minal haqqi syai'a. Dadi mikir kebenaran juga nganggo dzon. Nah itu wong ambek B padha ra mampu kok kompetisekno kok kandidatno dadi itu berarti pengen di luar iku, dono ngareni, napa? Paham ya? Gampang di nganggo ilmu bodho ke ilmu alim. Gampang ilmu alim kan ngerti luwih awet maksudnya. Tapi yang ngene ya dilatih maksudnya, dilatih. Sesuai pinter dhewe. Lah pinter ya gue pinter pokoke sesuai iso. Nah, mulane pertanyaane pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min saiki buktekno iso tenang nglakoni ta ora. Lah iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai ra isane. Cuma kowe tau nyangka iso. Lah sing salah penyangkaan kan. Ya mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran iso apa ya kul wahad Allahus sama ya pangeran itu mesti sito ora ana kembarane. Kok ora ana kembarane ya repot. Repotnya mau. Ternyata misalnya Allah mbok bandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Terus barani banding piye? Wong karuan ra banding kok mbok banding-banding. Malah wong aneh. Wong ketoke padha kok ketok wong karuan ra geneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino napa pakai logika sing solid ya. Ora bakal liyane Allah banding be Allah. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lamun Allah amasan apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh bi iman. Utawa yusyrikuna wa bihi asini. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mukdon sehingga berdasar fakta nopo ilmiah. Bahara pertelo al-fasadu kerusakan fil bahri ing dalam daratan, ail kifari tegese daratan. Ya iki kono anane belantara, bikuh tilmatori misale kelawan apa? Pacek liye napa? Udan wakil latinabati lan misale kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misale. Ail bilat tegese pira-pira negara ala dikang ala anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai. Ini cari Imam Suyuti, misalnya bikin latimaiha kelawan jadi CDE sungai ini banyune anhar. Jadi Imam Suyuti nama anani bakri ora kok segoro telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi bakar bukan lautnya tapi nopo perkampungan sing ning kepulauan ail bilat alati alal anhar, jadi bukan bakarnya tapi nama bilat. Ini cari Imam Suyuti. Sama nak pendapat yang usul ya kan, tapi kita orang yang ngani ngoyo. Saat sampai nentang Imam itu, kualat malah. Bima kelan perkara, kabeh bumi cek lautan, iku rusak bima sebab perkara. Kasabat kamu nglakoni apa idinasi, apa tangan-tangane manusia. Oleh rusak misalnya kenal masih saking nglakoni pira-pira maksiat. Liudzi kohum supaya ngicipno sapa Allahum ing kufar bil ya iklan ya. Nah kira kita no doaral fasadu fil barri wal bahri maka sabat aidin nasi. Liudzi kohum berarti bil ya. Wan nuni lan nun berarti napa? Liudzi kohum berarti ngangge domir muadzim nafsa. Linudhika supaya ngicipno sapa ingsun apa hum ing wong akeh bilya iklan ya linudhika wan nuni lan nun apa linudhika ingsun ngicipno badhe ladi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa ngakeh ing mas ukubatahu tegese ingsun ngicipno ing penyiksaan ning badhe ladi ukubatahu la lahum launa sapa ngakeh iku yarjiuna gelem bali sapa ngakeh. Terus kene kula suwun sinten mawon sing dakwah ila Allah
niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa, iku pangeran tetep dawuh la Allahum yarji'un nak menawa gelem bali. Mulane sampean ora usah ngafir-ngafirno tiyang, menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik. Ora oleh wong pangeran sing pangeran wae, kabeh sing kaya apa salahe jek disebut la Allahum napa yarji'un nak menawa gelem bali. Manane ya tubuna tegese menawa gelem tobat sapa ngake ala mungkin. Ya.